Saiki kan tapi saiki ditimbang iso. Agama nu nata Padha jaga rapi terbujuke di antara beraya bokonge oleh daging kalau mesti ndak oleh Baik duduk. engko akhirnya ada yang dirugikan dari salah satu dari kedua belah mesti ndak pareng teng mriku niku lho kebasannya kan engko mesti ana sing suwo salah siji lho akhirnya ora nek bakul rambutan kuwi Ya sidang ora enak. Bakul kuwi. ora gelem jaluk senengane tebasan kok menang kono Pak jaluk tebasan dikalah Pak ya tapi lah wis puas ae ra apa Masalahe wis rido Kalau batu kan tidak batu itu biasanya kalau balasan itu batu dicek misalnya sing pemenangnya mesti sing pemilik pembelinya itu kan dia sing modalnya gede winian piro wini sekian. Nah, ini Pengepul aku udah tahu wini sekian duwe pengepul yang beli benar. selek. Nah ini kan jadi pakem harganya sekian. Ya, cuma kalahnya waktunya diambil 2 kali. sampai nak jajal buku ya ini saya jual buku ini harga segini apa ora ayo kakaknya ini Kalau buku kan beda ya. loh ora nek bedane nek buku ora ana Gini loh, bedanya gini. Buku itu kalau buku loh ya. Saya juga tidak tanya. Semangat, Masih Bang. ada tawar menawar. Kalau tidak ada tawar menawar, saya pas itu ya, pas. Kalau misalnya di yang 30 padahal saya bilang 35 ini bahaya ini. biasanya bakul buku karo awakmu sak mene lho kuwi piye Itu kan beda, itu orang paham. Orang paham. Itu loh. Artinya cuma gini loh, memberikan kelebihan pembeli karena itu kocok. Kalau dijual 2 kali, 1.000 terus jengkong dia, katanya 1.000 dengan 1.100 misalnya, katanya tanggapan kan beda. Jadi satu harga trok. Lanjut. Lanjut. ya kalau beli pijen pasar yo wis Wis ngedoli karo celatu ya Wala qabala nisbahu bi khamsi'atin wa nisbahu bi khamsi'atin sahah. Apabila dia menerima 500 kemudian 500 maka sah menurut Imam Mutawali. Karena itla mukhalafata bi dzikri muqtadal itlaq. Karena hal tersebut tidak bertentangan dengan kemutlakan sesuatu yang telah diucapkan. Wa nadharu fihi Ar-Rafi'i annahu adatus sufqa. Dan menurut pendapat Imam Rafi'i dalam hal tersebut ada melihat sufqa ya Pak. Dalam hal tersebut ada akad sufqa wala fil majmu' wal amru kama qala ar-Rafi'i. Sedangkan Imam Nawawi dalam majmu' yang benar itu seperti yang diucapkan Imam Rafi'i. Karena zahir as-sihah. Tapi secara zahirnya akad tersebut tetap sah. Wa dia kalamihim al-butlan fi ma law qabila bi alfin wa khamsi'atin wa huwa ma jazama bi ar-Rafi'i fi babil wakalati wal fur. Sedangkan tuntutan kalamnya ulama itu batal dalam masalah apabila mustari menerima 1.000 dan 500. Ini maksudnya berubah 1.500. Ini 1.000 dan 500 itu. Hitungnya kan 1.000. Menerima 1.000
1.000 dan 500 itu. Dan tambah 500. Masa gelem gak boleh. Lah boleh. Iki urung nganu iki. Urung paham aku ini. Menerima 1.000 dan 500. Untuk 1.000. Yang iku wae sing waka kalang butulan kuwi iki akate 1.000 tapi di kobil 500. Dan contoh kalau kobila di Alvin bahkan saat ini AKT 1.000 tapi lek nopo 500 wit kalami butelan. Contoh di Alvin bahkan Bukan ya. yo 1.000 dan 500. Ya, ini hanya ada permasalahan 5 kobila kalamu butelan. Jadi kok dia kalau sing butelan kalamu ulama sing butelan wis 5 lau kobila di ala konsatin. Jadi menerimane 5 dari 1.000 dengan 500. Wis sing mantep butelane ngoten lho. Itu enggak sak kalimat ini. Ya, lek delok sak kalimat ini hanya suatu apa yang dibutuhkan para ulama dan kalamu. Sama jemaah bakalan itu bakalan bukan jawab di Alvin tadi. Kalau anak al jawab di Alvin. Banyak masalah sing jelas yo jelas ora kale sing jape 1.000 ditampa kopile 500 wis jelas butelane ngoten lho. Lek ditambah kan anu to banyak sing anu. Tapi wong ngaji genah iki. Orang ngaji orang genah. Saya tahu 500 loh. Nah, tapi kan masalahnya itu kan iki lek wong-wong tertentu tak 500 nek wong ora paham ya ditangkap bayar 1.000. Nek bahasane salah kan enggak senajan dilungi muni ngono kuwi lho. Senajan dilungi 1.000 ya tanggap putra akate. Hak pemilikan tidak bisa berpindah. Jadi hukum ini diakati sini nih. Senajan tindakannya sebetulnya tetap tak do 1.000, tak tompo 500. Nyakat wis gak salah gak sati senajan to kowe duit 1.000 tetep tidak sah. Hak pemilihannya lo tidak bisa mangga. Ngoten lho maksudnya ngoten lho. Hukumnya sak ngoten iku ngoten lho. Wis ada. Nek kene arep muni sepro padha 1.000 tuku 500 biasa karo orang wong gede kowe duit apa sing diomongne biasa to kan ngono kuwi ngoten lho. Nah, prakteknya sebetulnya akad itu tidak sah ngoten lho. Kalau diterapkan bahasa ini tidak hak pemilihan tidak bisa. Iku terjadi ngene tapi wedhus Nah, ulang-ulangi ngono kuwi moro-moro dibayar. Ora oleh piye. Iki Ono barang digawa kan duit. duit 24 gowo. Ora oleh piye. Ini kan sik nyanyangan. lagi. Kalau praktek Praktek ini kan sudah selesai. Tapi ya memang Pak Ngaji rata-rata seperti ini. bis ya. Baiknya fasid. Wis nek ora kuwi. Tapi baik fasidnya ketika Dereng nopo wis saling Tapi saya bukan ya. Tuntutannya nggak sampai akhirat. Ridho. Kadang-kadang yang terjadi malah terpaksa ridho malian. Memang asale kata ijab dan kabul itu hadisnya hanya Ridho. ridho kuwi ora bakal diulang ora enek omongan ngoten lho. Ridho niku urusane ati. Lah roh ati wong iki. Makanya ditentukan ulama adalah adanya ijab dan dideteksi dari ijab kabule wau keridoane.
Kadang akhirnya digalek nih, lah lanjut tapi anu lah, wis salahmu dhewe akhirnya. Ambe sing bikin do iki kan ngoten kok. Oke anu kembangane. Dari dalam dikeluarkan. Basa konjero dilebokne rajasi, ya salahmu dhewe. Wali gawe kok indah sing didelok do iki ya. Bapak tertentu ngoten niku. Atas bek ngoten niku. Ingkang kula kirang paham ingkang niki wau. Maksudipun pripun? Aku adol barangku 1000. Lah, makasih. Apa nih akadnya? Saya jual HP ini 10.000. Ya, saya terima 500.000. Ngono lho. Wis uloyo. Jadi enggak podo. Lah kemudian ora podo kuwi. Ngakak itu enggak sah. Senajan to mungkin nek ngomong ya 10.000. Ngakate gak sah itu. Akhirnya perpindahan belum bisa terjadi namakan hak pemilik. Hanya dalam waktu 100 konten dulu kalau ngakak. Guyonan iki. Wong goblok malah Artinya akad guyonan. Akad guyonan artinya. Ya pripun. Makanya niki sinkron antarane si Baik dan Ustaz katanya sinkron. Niku ngoten niku carane yo nggih jagane ben gak rame neh. Ku kadung oh. Kadung niku pangkah semasane sah. Ya repot go diwe 500. Kasih dok. Ya niku ngoten niku. niki masuk ke permasalahan nggih. Tapi niku mangke ngawasi pancen. Mungkin enggak selesai sampai waktu, tapi dimasuki permasalahan. Permasalahan itu ngaten. Seperti halnya yang kita ketahui bahwasanya dari tingkat orang tua nanti akan bisa berubah ke tingkat anak atau ke cucu. Maksudipun ngaten. Di tingkat mbahnya itu sebetulnya jadi dulu itu ada sifatnya itu jual beli itu kalau podo-podo ning sawahe ya sik mambu dulur podo ning sawahe terus akhirnya terjadi transaksi wis sawah kono tak dol sampean gelem nuku ya wis. Nah akhirnya terjadi kesepakatan dan pembayaran tapi kan tidak sampai proses surat. Nah akhirnya dari sisi cucu ketika mbahnya itu sudah meninggal salah satunya yang menjual itu sudah meninggal pihak pembeli tadi ketika jatuh ke cucunya ternyata dijual oleh cucunya yang sudah meninggal tadi bahwa itu diakui bahwa anaknya yang jadi permasalahan melihat dari kasus jual beli yang seperti ngaten ini kados pundi. Ya ini masalah negara. Kalau masalah negara itu mah urusan surat darurat. Jadi di Islam sendiri pun juga kalau bisa suatu ajakan itu ada catatan. Kalau Islam itu dulu kalau Islam itu kalau ada permasalahan karena negara ini bukan kodinya Islam, bukan cara negara. Kita kalau di negara ini kalau ingin selamat dari hukum negara, dan kita harus mengikuti aturan negara. Jual beli harus ada surat. Kalau agama itu saksi. Kalau nggak ada saksi sumpah. Jadi ketika kalau menurut pandangan agama kalau ada permasalahan, di baliknya agama, persoalan itu saksi sapa? Kok sing punya saksi menang. Padha dhewe saksi nih, sapa sing wani sumpah. Jadi kalau memang kita kan di negara ini kita harus kalau memang di negara ini penyelesaiannya masalah pakai surat, kalau ada masalah atau ada akad atau ada jangan lepas dari surat, harus ada. Nah itu kalau ingin selamat di negeri ini seperti pernikahan nggak ada surat, ayo anak putune yo repot, yo ora yo apa-apa, oleh jatah Ora itu masalah ada perebutan pewarisan negara nggak bisa menyelesaikan. Nah, agama pena saksi sumpah ngapusi kang iso kowe. Itu perbedaan
kalau perjalanan agama dan masih memiliki agama dengan negara. Negara hanya bisa diminta harus sumpah kan, sumpah kalah salah bakal kalah. Tapi kalau agama anak saksi, podo disaksinya kok gak menang ngoten niku. Kasusnya itu ya masalah sifat tadi. Lek niki Yun Sewu niki kasus seperti ini mungkin dikembalikan ke hukum awal, hukum yang pertama jual belinya di kakeknya itu memang kalau memang memenuhi syarat berarti kan sudah sah. Kemudian yang cucunya itu beda kasus lagi. Jadi kalau jual belinya sah, cucunya itu ya beda kasus. Berarti itu ya tetap kriminal. Memang. Oke. Saya punya kasus itu juga soalnya terjadi sampai saat ini. Dulu di Mbah-mbah terus tiba putu yes akhirnya sing waras ngalah ngoten niku. Sing penak ngono niku. Ya soalnya ora yo nek negane iki ra apa-apa. lek ora nggih bacaan tenan lho. Ora yo abot. Bacaan karo dulur dhewe ora yo repot. Lah kanca kula niku kula anu pemkat bisa niku lho. Kan goro niku poncotan tengkal 500. Gini loh Pak, kuwi masalah ini sebenarnya gini simpel. Negara itu hukum apa yang berlaku. Jadi ketika negara kami sing gawe kaidah fikih, ya modelnya akad fikih lalu dilegalkan dalam bentuk catatan. Karena neng Quran dhewe kan benah telah anak perjanjian utang piutang kan gawe saksi kan nulis kan dicatat. Terus surat-surat ini karena ya secara anu ya memenuhi anjuran. Memang ning kitab lain mesti ning termasuk surat nikah kuwi sakjane wong bendak sembrono. Lha saiki lah orang nek surat nikah titik-titik rabi sok ben talak lan HP. Cah percet ngono juga. Onda mantu barokah. Ya apa? Lek teng kitab Yakub mesti. Ya pendaakan mesti yo, pendaakan mesti ditulis setelah akad itu alhamdulillah bahkan lah arepe lunga kan nulis surat wasiat barang ini malah wis jelas toh. Nggih. Soalnya kadang-kadang karena kepercayaan di tingkat misalnya zaman biyen mbah itu kuat tiba ning putu atau tiba ning canggang itu kan beda urusan lagi. Jadi memang tingkat kepercayaan tinggi tapi satu sisi enggak menerapkan ya perintah agama dhewe karena kalau perangkat untuk kados di urusan negara itu nanti kan masuknya berarti ya urusanmu karo negara berarti solusinya ya negara kan memang mau menyelesaikan betul nggih soalnya misalnya jual beli di situ misalnya tanah itu kalau jual beli misalnya di fikih harus membutuhkan saksian berarti itu saksi itu memang perangkat yang penting. Kalau tidak membutuhkan saksi. Lagi misalnya kalau memang di situ tidak ada berarti kan tidak usah saksi. Tapi ternyata itu nanti penting kan karena terjadi permasalahan seperti ini. Dan itu terjadi di padahal di yang keluarga saya itu ada saksinya itu mawon masih diserobot dan ternyata tidak hanya keluarga saya yang kena tetangga dulur wong arep nakal iki mangga. Sing ngosane bapak embel kenceng nakale. Enek wong bener jago nakal. Jan bapak enek kuburan nakal ya. Zaman biyen enek Pak notaris. Ini sire yo ora tapi krono kepepet. Itu menunjukkan akhirnya yo aturan fikih itu harus diakomodasi oleh pemerintah. Nah, betul. Ini solusinya. Itu tugasnya bolo-bolo sing ngene. Jadi fikih kekinian itu harus dikembangkan. DPR paling penting. Perda kuwi bolo-bolo penting sebagian sing fak nek apa dadi magang-magang DPR piye ono salah gitu. Pergi ATK. Ya, umum-umum. Ya. Memang boleh sampai saat itu di Ramyasi. Ada mutaklek ya Pak. Terus
swidak kalih jus kalih pinggir kandak. Ngangkat iki lho gak usah gawe surat Pak niki Pak. Oh, si Gusti Allah kok iki sure. Karep-karepmu dhewe. Ora sahe terane ngaji ngene saya dua kok ilah le. Syekh Sarkowi ini. Terane wis terane slendro kok. Kan gak usah gawe surat menyurat. Kamu ora diperane. Dirasakne mau. Dirasakne. Pokok terkipe pas lho. Iso iku lak pancen usul ya usul ora ya ora. Ya Oh, dia. Nyurati yo ora. Ini yang Allah Ta'ala wa syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala man asal sholih al-Fatihah. Suratul ladina an'amta alaihim hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ikhwanihim minal anbiya wal mursalin wal malaikati wal awliya wasyuhada as-salihin sahabatul hadisa jamil awliya ilahi makan musyawir wa bariha rasul khasab jamil mahmud wa sallam syukur awliya ila ahli wa syafaat hasan al asyhadi jamil ahli silsilah usul al-Rusi wa Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari wa Sa'id Syekh Ibnu Ahmad wa Syekh Ahmad Syaroni wa jami'i masyayikhina wa masyayikhina wa usulihim wa rahim wa tasawwirihim wa khidmatihim wa man khadira fi hadha al-majlis wa Siril Fatihah. Iya karena juga iya karena selalu tidak suratul mustaqim suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin. Amin. At-tawadhu utawi tawadhu utawa andhap asor al-haqiqi kang bangsa sejati huwa ya tawadhu hakiki iku matawadhu ingkas ingkisaran tegese dadi pecah wan hido lan dadi remek kana kang ana apa ma ana iku nasian kang cukul atau kang timbul atau kang cukul ngan suhudi azamatihi saking nekseni utawa ningali keagunganipun Gusti Allah Ta'ala halih moho luhur sapa Allah saklintune ngoten wata jali sifatihi lan ngedengi sifate Gusti Allah yakni ngersakaken sinten Mbah Kyai Musholeh Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ngersakaken ana syuhuda adomatillahi ing setuhune nekseni keagunganipun Gusti Allah wata jali sifatihi lan nekseni ngedengi sifate pira-pira sifate Gusti Allah alal abdi ngatasé kawula wa hizo syuhud adomatillah ila akhirih iku aladzi perkara yujibu kang netepake apa aladzi netepake lahu manfaat marang ngabet netepake wujud tawadhui ing wujude andhap asor al-haqiqi kang bangsa sejati. Lho napa kok ngoten jalaran li anandalika krana setune mengkono-kono ningali keagunganipun Gusti Allah wae. Wa ya dalik iku alladzi perkara yudu kang bisa nyirep apa alladzi nyirep an-nafsa ing nafsu wayud hibaha lan ngilangake apa alladzi
tegese nekseni marang keagunganipun Gusti Allah mau ing nafsu wayutilu lan batalake utawa nyirnakake lan batalake apa alladzi amaniyaha ing pengangen-angen goroane nafsu famata jalla mongko ora ngedeng sapa Allah Gusti Allah li syai'in maring suwiji-wiji ila angin ngedeng ila khodoa angin DP apa syai' DP lahu maring Allah fala yang koti umum ora dadi pegot minangkol bisa ing ati apa sing ora dadi pegot sajarah tungki beri takabur kang den serupakake uwit wite takabur wa khubiriyasati lan demen kederajatan kepemimpinan ora bisa lebur ora bisa pegot ngono mau ilabihi angin kelawan lantaran ningali keagunganipun Gusti Allah dosipun lak sing dipandhem terus keagungane Gusti Allah malih mboten wonten panggenan untuk merasa gumedhe keranten sing ketawis agung nggih panggah sifatipun Gusti Allah ugi dzatipun Gusti Allah. Wa kharajalan kejaba bil haqiqi kelawan tawadhu kang bangsa sejati apa atawadhu andhat asor tawadhu al mutaqaddimu kang wis dadi dingin sing disebutne sadurunge tawadhu haqiqi sing dek wingi niku. Wa huwa ta mutawaddi mutaqaddim tawadhu sing wis dituturne dingin iku alladzi perkara tawadhu andhat asor yang saku kang cukul apa alladzi minan nadri saking ningali linaksin nufusi maring kekurangane pira-pira nafsune utawa pira-pira awak wa uyu bihalan pira-pira cacate nafsu akhire timbul tawadhu fa innahu mongko setuhune tawadhu sing timbul keranten ningali kecacate nafsu lan niku kekurangan nafsu iku laisa ora ana apa tawadhu sing model ngeten iki ora ana ku hakiki yang tawadhu kang bangsa sejati. Lha napa kok ngoten? Li annahu krana setuhune tawadhu mutaqaddim tawadhu yang timbul lantaran ningali datang kekurangan nafsu lan cacate nafsu wae iku kok yakunu kadang-kadang ana apa tawadhu mutaqaddim niku kadang-kadang iku musawaban kang den campuri bisa ing kelawan suwiji-wiji minalki beri saking gumedhe nyatane syai' minalki beri saking gumedhe wal mujdilan gawake marang awake wali dalan krono arai kadang-kadang musawaban bisa ing minalki beri wal ujdi kadang-kadang kecampuran gumedhe lan ujub kala dawuh sopal Junaidi Mbah Wali Junaid kodasa muga-muga nyucekake sapa Allah Gusti sirrohu ing atine Syekh Junaid dawuhake at-tawadhu inda tauhidi takaburun ing dawuh at-tawadhu mindat ahli tauhidi takaburun at-tawadhu utawi tawadhu minda ahli tauhidi mungguwe ulama mungguwe ahli tauhid iku takaburun ijik gumedhe. Kala banjur dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali dawuh ngene wala alamu dawuh menawa kang den karepake Syekh Junaid niku lho iku ana mutawadhi asatune wong kang tawadhu iku yusbitu ijik netepake sapa mutawadhi netepake nafsahu ing awak dhewe ne mutawadhi sek ningali nafsune kiamat awak dhewe ne bar ngono sumaya do'ungha mengkonuli keri-keri ngasorake sapa mutawadhi ing nafsahu tapi wal muwahhidu te wong kang nyuwijake marang Allah wal muwahhid iku layus bitu blas ora netepake sapa muwahhid nafsahu ing awak dhewe ne muwahhid iki kaitane rasa lho senes pengakuan munine lesan iki layus bitu blas ora netepake sapa muwahhid nafsahu ing awak dhewe ne muwahhid walaya rohalan yo ora ningali sapa muwahhid ing nafsahu saean ing setitik-titik oh kata ya doa sahingga yen to ngasorake sapa muwahhid ing nafsahu
ing tahawus tutuk dawe Imamuna Al-Ghazali fahuwa mongko utawi muwahhid iku wa ibun kang sirna lan nafsi adoh saking nafsune muwahhid wa hissihi lan pengrasane muwahhid bima sebab barang yusahidu kang ningali sapa muwahhid ing ma nyatane ma sing dipirsani terus menerus wau min adhamati rabbi saking keagungane pangerane muwahhid kala dawuh sapa sahibul awarifil ma'arif insyaallah Syekh Suhrawardi niki fi penggirane iki niku fi awarifil ma'arifi ing dalem kitab awarifil ma'arif dawuhake laya beluhu ing dawuh laya beluhu ora tumeka sapa abdu kawula hakikat tawadhu ing sejatine tawadhu ila min dalem alam animul musyahadati angin ing dalem nalikane cumlerate cahayane nekseni marang Allah mulai nekseni fi qalbihi ing dalem atine ngabet fa inda dalika mongko ing dalem nalikane lum alimul musyahadah cumlerate cahayane ningali marang Allah wau tadubu dadi ajur apa nafsu to awak ora ketok awake wa inda dawaniha pengrasane niku wa inda dawaniha lan iku tetep ing dalem nalikane ajure nafsu ajure awak ora nampak sofa uha utawi beninge nafas lan gosil kibri saking andoh saking pembaure sifat gumedhe wal mujdi lan sifat gawokake awak ing tahawus tutuk apa dawe sahibu awarifil ma'arif Puma alala mongko nuli naklili utawa gawe alasan saka musonef ma ing barang takot dama kang wis dadi dingin apa ma bikolihi lawan dawe Mbah Kyai musonef rupane layukri juga ora bisa ngetokake ing sira nganil wasfi saking sifate awak sira seperti gumedhe lan lintu-lintune aingan ausefi nafsi kategese saking pira-pira sifate awak sira ati sira kalki beri kaya dene gumedhe wal ujdi lan ujub apa sing ora bisa ngetokake illa suhudul wasfi angin naksani pira-pira sifate pangeran sira ai suhudu sifati rabbi kategese angin naksani pira-pira sifate pangeran ira contone ka'adhamatihi kaya sifat keagungane rabbika fal wasumat kuru mongko utawi sifat kang den tutur awalan ing dalem kawitan tegese niku wau layu juga alil wasfi niku wau Huwa yosi al-wasful madkur iku wasful ngabdi sifate kawula dene wal madkuru utawi sifat kang den tuturake sanian ing dalem ambaran kang kaping pindho ai suhudul wasfi niku huwa yo